Hey lur, kowe kaliren, kowe luwe, tenang, ojo kuatir, mungkin ini lah, goni, sing bagi kowe sing seneng mangan bengi, sing goni. Apa nih bisa jadi pecel nih? Jadi, kau pecel mas? Pecel apa nih? Itu template kokoran. Ini template itu gonggit. Viral nih, nggih. Ya alhamdulillah ngoten. Jadi banyak orang bisa. Orang bisa ya. Kunci buntelnya godong gitu ya. Ini awal mulanya kok ngene iki piye, Lek? Yo anu, Mas. Imbasnya pengangguran. Imbasnya pengangguran. Iki sak pincok iki regane piro? 5000. 5000. Kurang meriah. Murah ya. Jadi bagi Anda sing kere-kere iki, rene iki wis makanan spesial iki. Wis murah, enak. Tur bahtane anget. Jadi iki kuliner malam sing perlu Anda coba ya. 5000 untuk apa iki? Cukup enak. Tahu banyak. Betul tahu banyak. Soalnya hangat spesialnya gitu. Yang spesialnya dibuntut godong gedang. Jadi sedap aromanya. Jadi bukanya jam berapa? Jam 10 lagi mulai jam mulai ngedoli. Jam 10 mulai ngedoli sampai jam 11 teh. Mulai setengah rolah teh. Wah, sak jam ya berarti. Sak jam teh. Udah. Lur. Jadi kita review ya. Iki enek payake. Pedes gedhe terus kecap jogi. Enek taune anget. Ya wis sambele super pedes iki. Ya wis wis umumis gocel lah. Tak jajal tak tilik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Mantep, murah, enak, tak jam tak, yang ini kene, ini. Yang nak pengen dolan rene, iki ning daerah Ngasem, Kecamatan Ngasem, Kabupaten Kediri ya. Pokoknya nek roh dalan Pamenang, yus kene iki, enek petring ini pokoknya. Rest area Ngasem, ruko. Enggak. Eh, tak panggil cek ya. Lur, wis cukup semene. Gak usah wedi dadi wong kere. Ning kene jake panganan murah. Jadi nek pengen roh informasi panganan murah, tetep ning channel iki ya. Rasa wedi dadi wong kere. Mergo ning donya iki akeh panganan murah. Jadi tetep ning badokan murah. Tunggu episode selanjutnya.